Pudin Rintip Channel. Lek, subscribe yo. Kenapa kayak cair? Bugrek. Kenapa itu? Cak tulungi. Bedanya puduk nih. Mas, tolong aku, Mas. Tolong aku. Wow, sekda. Apa kuwi cair? Seksi menggoda. Mas, tolong aku. Mbak, ini. Iki minggu sik, tenang hatimu. Ngomong apa sing baru terjadi? Ini Mbak, minggu sik. Oke. Anu, ngombe sik Mbak, ngombe sik. Ngombe. Iya, tak pikirno. Ngombe. Monggo. Oke. Kok ngombe toh? Nggak enak panganan toh, Mas? Oh iya mau. Bisa enak kaya ini panganan mau nih. Emplok apa mau itu? Mbak. Monggo. Jane iki ana apa, Mbak? Kok iso tulung-tulung karo Melayu iki mau? Aku ternoda, Mas. Aku ternoda. Kok enak sing gelem karo wong kaya ngene? Salah, Mas. Ngene-ngene akeh sing seneng karo aku. Mosok toh? Piye Mbak ceritane kok iso ternoda? Ternoda piye maksudnya? Aku diperkosa, Mas. Diperkosa piye? Mau ana wong lanang sing mandeki aku. Terus aku tidak nenggon sepi. Terus? Aku dikanyopot katok. Lah terus? Ya tak copot. Lho kok gelem? Jadi kongkon kok. Lah kowe ra bengok? Wes, tapi gak ana sing krungu. Lah bengokmu piye? Ah. Kowe tuh bengok.